Rembang pangkit, rembang pangkit, rembang pangkit. Kang Ini susu. Susu ora usah. Oh, curah terlalu barbar. Lesek. Tapi yo, Mbak. Itu pening itu. Ini kan ngene lah. Kan kudu ingin kudu kelompok kan ngene, Gus. Ngene. Terlalu tua ditanggung ya dadane. Danong. Heran iki lho. Masuk Pak krem pianye. Kok iso bareng. Aku tuh lho. Ya udah mbak satu lah. kerja keras. Mbak, aku tak syuting ya. Musuh-musuh ngakno sukses. Sok ben subscriber dan munggul. Sesuk dicelok Pak Didi komputer ning Trans7. Masuk. Kang Pancasila, rembang pangkit. Wes kok apa? Aku apa cerita cuk? Malam Jumat ini penake kan munggah lah yo. Aku memang tahu gak ya? Lah aku sini belas aku munggah. Jamu apa dong? Boleh jamu orang. Cak. Lah aku ini jajal mak urut lah. Malam ngadeg tok. Boleh. Nah, dia aku. Wes. Gak apa-apa. Kok dipotong? Lali ra gerokok man. Ya malam mumet. Sesak tak nyesek yo. Suwe-suwe nang balik. Oh iya bang. Mak urut iki. Ngomong biasa kayak ngono. Malah kayak gue boleh ya. Ngono yana ra balik-balik. Ya ampun ngene lu. Biar aku ngomong iki. Ngomong. Iki, ngomong gendol. Woi, kamu kamu. Mungkin nonton gendol glopo. Rembang pangkit, rembang pangkit, berdiri bahagia aman, semuanya menggotong royong hati bercerah. Wes apa? Iki belum. Aku belum Jen. Lagi Jen. Gak ketok ki tulisan. Aku Jen. Jen aku. Jen. Masuk ngene piring gitu. Ini. Iku gak maksudnya. Kon dia pertama. Nek iki kan wis Wes apa? Aku Jen. Jen. Rupane. Rupane Jen. Iya, Jen. Jen apa? Jen bolela. Jen banyak ini coba. Jajal apa? Jin tenanan. Yo. Ayo, buktikan lo. Yo. Pakei telu sak njaluk Om. Keliru. Pakei telu permintaan sak njaluk Om. Kowe njaluk apa, Bro? Kowe dhisik. Aku yo njaluk wedokan lah wong aku. Gampang.